Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada mic lain? Mic vokal sing pundi mic vokal? Ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Kula ngucap salam tenggene jenengan, kula angsal ganjaran. Ki napa sing sebelah kiri kok? Napa? Kenapa? Mboten maksudnya kok kemeriak. Maksudnya bek menawa apa ngoten butuh napa mboten? Sampun. Sebelah kiri dengar suara saya napa mboten? Hah? Enggak krungu pantesan ya. Niki sone madhep pundi? Oh madhep mriko. Niki. Cobi niki didupke mereka mawon. Sound control madhep mereka. Mangke nek kula sampun balikne malih tanggene hadro. Mboten napa-napa pun. Niki kula siji wae. Ya iki loro. Niki ra didupke mereka. Niki. Niki. Walah. Niki Pak, sing niki nggih. Nggih. Nek ngaten kepireng napa mboten? Loh, tetep ora kepireng. Halo. Sebelah kiri kepireng napa mboten? Dengar atau tidak? Dengar. Pekalongan mriki ngapak napa mboten? Mboten nggih. Berarti kedahe paham kalih basane kula nggih. Sepindah malih ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Niki jenengan nggih lenggah mawon nggih ben ora ning kuping ngomong. Derek salam sepindah malih. Sing jawab salame kula dongakne rezekine tambah kathah. Duitnya tambah kathah, rezekinya tambah barokah. Derek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh,
para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Langkir Tengah. Tangkir Tengah. Hah? Napa? Tangkil. Ingkang kawula hormati segenap warga desa Tangkil Tengah. Ingkang kawula hormati segenap tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat desa Tangkil Tengah. Bapak Kiai Ali Selamat, Bapak Lurah Minzaki, Bapak Kiai Subhan Fadlan, Bapak Kiai Mahrus Ismail, Bapak Kiai Mirza, Bapak Kiai Selamat Mulyadi, Bapak Kiai Solihin, lan sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Sedaya pejabat pemerintah, tamu undangan ingkang tumut hadir, lan sedaya jamaah ingkang tumut hadir mriki, mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat, sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah, amin Allahumma amin. Pertama, saya ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bareng-bareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab. Jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Sing dompete ora sehat mantuk pengajian dompete tebel kabeh. Amin Allahumma. Ngaji telu teng Pekalongan. Leres nggih? Niki Tangkil Tengah niki Pekalongan. Nggih leres. Berarti desane asmane Tangkil Tengah. Kecamatannya Kecamatan Kedung Muni. Wu. Kedung Muni. Yeah. Berarti desa Tangkil Tengah, Kecamatan Kedung Wungi, Kabupaten Pekalongan, Provinsi Jawa Tengah napa Jawa Timur? Jawa Tengah. Nah, Jawa Timur kula. Dalem saking Surabaya Jawa Timur, Pekalongan Jawa Tengah. Bedane wong Jawa Timur kalih Jawa Tengah niku napa? Biasane logate. Cara ngomongnya, cara bahasanya biasanya sami, tapi ono bedane, mesti ono tengerane ngoten niku lho. Nak dijak ngomong niku biasane, apalagi sing ngapak-ngapak, niku malah ketara biasane. Nek wonten enyong, nek mriki mboten nggih, mboten. Nek, hah? Nak mriki nyong mboten, mboten. Kalau enyong apa di sini? Aku. Nek tenggene Surabaya kula. Nak mriki aku. Apalagi pada malam hari ini semuanya kula tingali masih dalam kondisi punya nikmat yang paling besar, nikmat sing paling gede, nggih menika nikmat iman lan Islam. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, aja ditunda mumpung durung, aja ditunda mumpung durung. Ana sing wafat, ana sing kiamat, ana sing sekarat, iko malah ana sing tobat tambah ora nyambung,
Aja ditunda mumpung durung tobat, ya ora nyambung. Masa aja ditunda mumpung durung tobat, ya ora. Kudune aja ditunda mumpung durung telat, ngono lho. Nyaut sedaya nggih. Niki rencana pengajiane sediluk napa suwi? Nak basa mriki suwi napa suwe? Suwe napa suwi? Suwi. Nggih, rencana pengajiane diluk napa suwi? Nggih. Nak kepengin suwi carane kudu nyaut. Aja ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat. Titeni burine at bakal susah donya mantep mula ngaji ayo semangat ibadah rikat maksiate minggat aja muni kumat ibadah rikat maksiate minggat ngaji dalu teng Pekalongan wonge ayu-ayu doyan mangan tuku jamu karo tuku jangkeh awake lemu utange mriki wonten sing utange akeh kula dongakne mulih pengajian utange lunas kabeh sing gadah utang utange lunas kabeh sing ora duwe utang ben kathah rezekine ben ora sampai utang. Amin Allahumma amin. Soale napa? Sakniki kathah akeh wong wani utang tapi ora gelem. Nak basa Pekalongan bayar napa nyaur? Nyaur napa bayar? Nyaur. Kadang kan wonten tiyang utang tapi ora gelem nyaur. Wonten apa kathah? Malah kadang-kadang sing utang gayane luar biasa. Gelange telu. Sebelah kiri papat, kalunge gede, wonten apa kata? Jalan-jalan rono, jalan-jalan rene, andok rono, andok. Semerap basa andok? Ora ngerti. Andok itu makan di luar. Apa? Kalau di sini apa? Jenengan ningali wajah kula jelas nggih? Kula maksudnya selama jenengan jelas tidak masalah. Kula teng jenengan ora burek, maksud apa ya? Kan ini kan cahayanya ke sini. Jadi kula nak ningali jenengan iku kuwi lah. Ora burem ya. Blek ngono. Mboten napa-napa selama selama jenengan jelas ningali kula ora masalah. Sing penting lisan jangan lupa tetap cek. Sing penting lisan jangan lupa tetap ucapkan alhamdulillah. Sehat, sakit, sedih, bahagia, susah, alhamdulillah. Karena banyak orang tidak bahagia karena lisan tidak bisa mengucapkan alhamdulillah, hati tidak pandai bersyukur, lisannya angel ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu disauti nggih. Nak tiang Pekalongan nak ditimbali jawabnya napa? Dalem napa? Heeh. Dalem. Ibu. Sing melu muni duwite tambah akeh. Sing meneng wae tak dungakno sandale ilang. Dikengken muni kok ora gelem muni ki lho. Muni dalem. Ibu. Nah, sing melu muni duwite tambah akeh. Rezekine tambah akeh. Ibu.
Ibu. Ibu. Insya Allah sampun kenal kali kula nggih. Sampun. Alhamdulillah. Kenal teng pundi? Oh, alhamdulillah. Ingkang dereng kenal, yang belum kenal perkenalkan dalem asma Mbak Umi saking Surabaya. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, nak cara Surabaya Mbak. Nek cara wong Pekalongan napa? Oh, sami Mbak. Boleh. Panggil kula Dek Umi, Kak Umi, Yu Umi. Boleh. Atau Nduk. Kalau orang Pekalongan nimbali anak wedoke, Nduk apa nok? Nok apa Nduk? Nduk. Atau nimbali putrine, hah? Heng? Napa? Beng? Lho jenengan nimbali anak wedoke Beng? Oh. Beng. Beng, ngoten. Loh, nggak apa-apa, kan beda bahasa. Beda desa, beda bahasa. Seje desa mawa cara. Beda desanya, beda caranya. Tenggene kula nimbaline Nduk, mriki Beng boleh. Jenengan nimbali anak enok, ana sing genduk, ana sing denok. Niku panggilan kesayangan, tidak masalah. Jenengan nimbali kula Beng Umi, monggo. Dalem saking Surabaya. Nak jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu menjadi istiqomah, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki kula mboten diiringi kalih napa-napa, mboten dibackingi kalih sinten-sinten. Khusus sholawat niki mawon. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Ngaten nggih, niki grup sholawat asmone grup pernah aku karo grup iki ya. Wis adus apa urung? Al-Munsyidin saking Pekalongan. Niki grup sing ora gelem ngiringi aku iku ta? Oh nggih ta? Purun ngiringi kula. Mboten, soalnya kula nate ana grup niku mboten purun ngiringi kula. Kondangan iki Al-Munsyidin niki. Mboten sanes. Niki grup sing kurang ados iku. Sing penting ngucap alhamdulillah. Monggo sedaya khusyuk rumiyin, tenang rumiyin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Sholat ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah. Monggo.
Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Wajahe wong ahli ibadah kabeh. Wajahe wong ahli sembayang kabeh. Insyaallah mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ngapunten ibu-ibu sekalian, nak kula jenengan kempal tenggene mriki, kumpul di sini, lenggah bareng-bareng, kok niate bener, insyaallah bareng-bareng mlebu swarga. Ibu-ibu kali bapak-bapak, misale ibu-ibu sedo, nak basa Pekalongan sedo napa? Mati. Ibu-ibu sedo, bapak-bapak sedo, benjing sakit kepanggih tenggene surga. Loh, napa saged? Saged. Ibu kepanggih kali bapake, bapak kepanggih kali ibu kali garwane. Nak basa mriki bojo. Garwa napa bojo? Bojo, garwa. Kira-kira ibu-ibu purun napa mboten benjang teng swarga kepanggih kali bapake? Benjing teng swarga kepanggih kali bojone purun napa mboten? Purun. Bapak-bapak benjing teng swarga kepanggih kali bojone sing wedok purun napa mboten? Ora ana sing jawab. Sik, tak baleni maneh. Ibu-ibu benjing kepanggih kali bapak kali bojone purun napa mboten? Purun. Bapak benjing teng surga kepanggih kali ibu purun napa mboten? Purune rada kaya kepaksa ngono kuwi. Lah nggih ana ustaz ceramah, besok kita akan berkumpul di surga bersama dengan orang-orang yang kita cintai, bersama dengan orang-orang yang kita sayangi. Bapak kepanggih kali ibu, ibu kepanggih kali bapak. Mantune ceramah ustaz disamperi, napa nak bosan disamperi? Di basa aluse diparani napa nggih? Dipetuki lah ustadz niki wau kalih jamaah. Assalamualaikum ustadz. Waalaikumsalam. Ustadz saya mau tanya, emang iya ya ustadz, besok kalau di surga saya ketemu lagi sama istri saya? Iya pak, alhamdulillah. Kalau istrinya solihah, bapaknya soleh, insya Allah besok di surga ketemu pak. Iya, kenapa? Ketemu sama istri saya ustadz. Iya pak, harusnya jenengan senang, tapi jenengan bahagia toh, seneng toh? Ya seneng ustadz, tapi saya di dunia aja wis gak kuat ustadz. Masa saya di akhirat tuh sapa ngomong cerewet. Saya di dunia wae wis ora kuat ustadz, mosok kula dikengken gabung tenggene akhirat, benjing teng swarga kumpul kali bojone. Loh, kita akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai di alam dunia. Tapi bejone nek jenengan cinta dateng Kanjeng Nabi, insya Allah benjang teng surga kumpul kali Kanjeng Nabi. Makanya kan kula jenengan iki ompol-ompol kesaenan, ngumpulno keapian, kepengen dadi wong apik kabeh. Leres nggih Bu nggih? Kepengen dadi wong sae kabeh, kepengen dadi wong sing apik kabeh. Sedangkan wong apik kalih ora apik niku ditengeri satu hal. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh, di dalam awak, di dalam bukan sing bahasa keren. Sesungguhnya di dalam raga itu ada segumpal darah. Idza saluhat jasadu kulluh. Kalau segumpal darah itu baik, maka saawak elu baik. Ayo nyaute, ayo. Kalau segumpal darah itu apik, saawak melu apik. Kalau segumpal darah itu elek, idza fasadat jasadu kullu. Kalau segumpal niku elek, saawak melu elek. Kira-kira apa segumpal darah itu? Tak bagi loro. Batase lampu mriki. Niki regu A.
Mriki regu B. Kono sing nang kono regu C. Regu C sampun kedengeran kula napa mboten? Pun nggih. Regu A. Kira-kira apa segumpal darah itu? Alah lemes regu A iki. Kakak kan utang. Regu B. Kira-kira apa segumpal darah itu? Lumayan. Regu C. Kira-kira apa segumpal darah itu? Alah. Iki kok ora ono sing semangat ki piye to yo. Iki rencana iki diluk napa suwe? Ya dijawab, tak bandingne maneh. Regu A kali regu B, kira-kira menang sapa kok ya padha sing sijine. Ate. Regu A. Apa segumpal darah itu? Lumayan. Regu B. Apa segumpal darah itu? Nah, ngene kan enak. Tepuk tangan untuk regu B. Regu A kalah. Regu C. Iki sing nang dhuwur panggung iki purun melu muni ora? Ayo, muni. Jon deweh ae. Ayo. Apa segumpal darah itu? Ah, iki kaya wong tawuran iki. Segumpal darah itu adalah hati. Kok ana wong atine apik, saawak melu apik. Kok ana wong atine elek, ida fasadat jasadukulu, saawak melu elek. Tapi gek nyuwun sewu Bu, kenapa yang menentukan hati? Karena kita seringkali melakukan apa saja mengikuti kata hati. Apa maneh wong wedok? Apalagi perempuan. Nek wis kadung hatinya maju, biasanya orang duwe utek. Jenengan tingali wong wedok nek wis kadung jatuh cinta. Napa? Bucin. Nek wis kadung cinta, wong wedok nek wis kadung cinta, ana wong lanang wajahe elek. Motone benyek. Disosor bebek. Tapi nek wis kadung cinta, wong wedok ndelok sing dicintai, ya Allah. Sampean kok ganteng banget kaya Sahrukan. Loh, wong wedok nek wis kadung main hati, biasanya uteke rapati jalan. Makanya ngapunten, kenapa? Yang justru bisa berpikir jernih itu biasanya laki-laki, karena biasanya pakai logika. Nek wong wedok niku sebenarnya pinter, cuman nek atine wis kadung ning ngarep biasane wis ketutup kabeh. Sing gampang mesake, sing gampang ngesakno napa nak basa Pekalongan napa? Sing gampang melas ning wong, ora tega ning gone wong niku wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Sing gampang dicedheki, dilus-lus atine, wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Tapi ngapunten, perempuan itu enaknya dia bisa mengekspresikan apa yang dia rasakan. Kalau sedih dia menangis, kalau bahagia dia tertawa, kalau bahagia dia tersenyum. Makanya ngapunten, nek stres, ora pati stres kaya wong lanang. Soalnya wong lanang iku ra iso mengekspresikan kaya wong wadon. Sedih meneng, ngamuk meneng, marah meneng, diomeli meneng, diseneni meneng. Jenengan tingali bapak-bapak sebelah kiri itu lho, kuru-kuru kaya ngono. Napa? Biasa diseneni. Duh, tapi ngapunten Bu, nyuwun sewu. Sing biasane nyenenan niku kan laki-laki nggih Bu nggih. Nek wong wedok kan mboten pati ngamukan to nggih. Nek wong wedok kan lemah lembut to nggih. Nggih lho, masyaallah lho. Nek kula coba nderek tanglet, ibu-ibu niki nek kalih bapake akeh guyune apa merengute? Guyune nggih, alhamdulillah, gak percaya blas. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti semuanya dimulai dari hati. Jenengan mangkat saking griya tenggene mriki. Aku tak mangkat dhisik ya melu pengajian. Apa yang dikatakan orang rumah? Hati-hati, bukan kaki-kaki.
Padahal kakine jenengan sing melampah mriki. Budal mriki wau nete napa? Melampah. Sikile sing budal sikile, tapi sing diomong hati-hati. Semua dimulai dari hati. Do you understand? Yes. Paham ra paham sing penting muni? Yes. Dan ini ada kaitannya napa menika dengan kecerdasan emosional. Maksudnya bagaimana? Ngapunten Bu, ati niku ana maceme. Ana ati apik karo ati elek. Lah sing atine wis kadung elek pripun? Kabar baiknya ati elek niku iso dilatih. Bagaimana cara melatihnya? Caranya dipaksa lalu terbiasa. Cara ngelatih ati dadi apik, sinten menika sing atine apik? Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Wong sing atine apik nggih menika wong sing berinfak ketika dia lapang atau ketika dia sempit. Loman, dermawan ketika dia punya uang atau tidak punya uang. Ngapunten, kula paling ora demen karo wong medhit. Tenggene mriki wonten wong medhit napa mboten? Wonten wong medhit napa mboten? Wonten napa kathah? Tenggene mriki wonten tiyang medhit. Oh, tapi tak delok mboten wonten. Soale ciri-cirine wong medhit iku biasane kudunge warna coklat. Nggih. Pokoke nek ora warna coklat ya kudunge warna biru. Pokoke nek ora warna biru ya kudunge warna pink. Pokoke nek ora warna pink ya kudunge warna ijo-ijo. Ijo. Pokoke nek ora warna ijo ya kudunge warna ora, pokoke warna abu-abu. Pokoke nek ora warna abu-abu ya kudunge warna enggak. Ngeten Bu, mangke nak kula uruki nggih kawit awal nggih. Pokoke mangke nak kula tanglet kudunge werna napa, mangke sak kersa jenengan jawab werna napa mawon, pokoke aja ireng. Soale wong sing gawe kudung ireng iku wonge berarti baik hati dan sholihah. Sak liyane kudung ireng medhit kabeh. Kula baleni malih. Nang kene ana wong medhit napa mboten? Wonten napa kathah? Tiyange ndugi te mriki. Wonge lanang apa wadon? Nang mriki wadon apa wedok? Wah? Wedok. Wonge lanang apa wedok? Tiyange ndugi te mriki. Kudunge warna wis diuruki kok. Ah, momo, tak baleni maneh. Te mriki wonten wong medhit napa mboten? Wonten napa kathah? Wonge lanang apa wedok? Tiyange ndugi te mriki. Kudunge warna tak mulih ae aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Dia yang berinfak ketika dia lapang ataupun sepit, duitnya akeh utawa saithik. Iku berarti atine apik. Sing kedua, sinten menika sing atine apik? Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra wal kadhiminal ghaidh. Sinten menika sing atine apik? Sing mudah menahan amarah, yang pintar menahan marah. Ngamuk, basa Pekalongan ngamuk napa? Jengkel, nesu. Kan kadang ana wong iku nesunan. Biasanya sing nesunan bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing nesunan ibu-ibu napa bapak-bapak? Bapak-bapak. Nah ibu-ibu insya Allah wangi baik hati. Berarti ini kaitannya adalah kecerdasan emosional. Jadi kecerdasan itu ada 3. Ada IQ, ada EQ, ada SQ. Intelektual, emosional, spiritual. Do you understand? Yes. Sing penting muni. IQ itu kecerdasan intelektual. Biasanya nak pas wayahe nang sekolah gampang nyantole, gampang apale. Berarti kecerdasan intelektualnya tinggi. Tapi pintar secara intelektual belum tentu pintar secara emosional. Ki ngopo mburi kok
Maksudnya pripun? Ana guru. Guru niku pinter napa mboten? Pinter. Makane dadi guru. Secara intelektual pinter. Tapi secara emosional belum tentu. Ana kadang guru ki ngamukan. Ngamuk ae. Muridnya salah gak salah diamuk kabeh. Isu-isu nembe tangi kabeh. Wis lagi nyampe sekolahan wis ngamuk-ngamuk ra karuan. Ayo semuanya masuk kelas. Bisa jadi orang ngamuk, mungkin memang nadai kaya ngono. Ana dokter, dokter niku pinter napa mboten? Pinter, secara intelektual pinter. Dokter niku sekolahnya larang. Katik napa sekolahnya angel, apa ya? Angel itu susah, abot Bu dadi dokter. Sekolahnya abot, wong kula mawon gak ada rencang kuliah dokter hewan niku nggih susah, soro. Padahal koyone nek jenengan kerungune kaya dokter hewan niku ngapalno jeneng-jenenge yo angel lho Bu. Apa maneh sing uduk dokter hewan? Kita mbak yo apa Bu? Bingung. Secara intelektual pinter. Secara emosional belum tentu. Ono dokter kok ngamuk ae. Berarti dokter kurang cerdas. Tak baleni maneh. Ono dokter kok ngamuk ae berarti doktere kurang cerdas. Ono pasiennya gak waras-waras. Kalau dokternya cerdas, dokternya ngandani. Bu, kayane jenengan iki mboten cocok kalih kula. Mados dokter lintune. Niku kadose tenggene dokter niku bagus. Saya paringi surat rujukan untuk dokter sana. Niku dokter kecerdasannya bagus. Nek dokter kurang cerdas, ono pasiennya ora waras-waras. Dok, kula niki kok mboten waras-waras. Yo salahmu dhewe. Wis ora iso waras iku penyakitmu, mati awakmu dilungkas. Berarti dokter kurang cerdas. Ono wong lanang gawene kok ngamuk ae, berarti wong lanang kurang Ayo nyaut, berarti wong lanang kurang Ono bapak-bapak kok ngamuk ae, muring-muring ae, berarti bapak-bapak kurang Kudune nek bapak-bapak cerdas, kudune nek ono masalah ora gampang ngamuk, langsung mencari solusi. Misalnya sing wedok rodok perengat-perengut, nak wong lanang kecerdasan emosionalnya tinggi, dia akan menyalahkan dirinya sendiri, introspeksi awake dhewe. Sepurane yo Dek yo, mungkin aku kurang ngerti. Hah? Gengsi. Endi wonge sing endi? Mungkin aku kurang ngerti, mungkin aku kurang ngayomi, mungkin aku kurang ngeramut. Nah, basa ngeramut mriki napa? Ngerumat. Ngeramut apa ngerumat? Aku kurang iso ngerumati. Makanya aku tak golek rumatan liya ayo. Ngapunten, menyalahkan dirinya sendiri. Lah ana wong wadon, ana wong wedok kok ngamuk ae, berarti wong wedok kurang cerdas. Tak baleni maneh, ana wong wedok kok ngamuk ae, berarti wong wedok kurang kurang cerdas. Ana wong wedok kok ngamuk ae, berarti wong wedok kurang. Berarti bapak-bapak kudune ngerti nek ibu-ibu iki senengane duit, nek lagi perengat-perengut kayak ono, nek lagi ngamuk kayak ono. Kira-kira ibu-ibu nek kula kengken milih pundi, bojo napa duit? Astagfirullah, ora oleh Bu. Nggih kula semerap, jenengan pasti suka keduanya, suka bojo dan suka duit. Kira-kira nek kula tanglete ngeten, senengan pundi, bojo napa duit? Astagfirullahaladzim, ora berubah wong-wong iki. Milih pundi, bojo napa duit? Ya Allah, bojo sing duwe duit. Mugi-mugi sing hadir mriki duwite akeh kabeh. Makanya gak dadi wong apik niku saged carane pripun, kudu dilatih. Napa wau sing kula sanjang, wong apik sing menika sing pertama sinten menika sing bersedia berinfak
ketika lapang ataupun ketika sempit. Tapi kula yakin sing hadir mriki wong loman-loman kabeh. Dermawan-dermawan kabeh, kecuali kodong coklat. Tapi insya Allah wong kene loman kabeh nggih Bu nggih. Nah, maka dari itu setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Yuk kaji. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Mana? Kotak infak di mana? Petugas kotak infak siap-siap jalan. Makanya kula iringi kali sholawatan terus mantur ngoten kula lajeng malih. Yuk. Urung dijemput. Ya wes lanjut dhisik. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki sampun apa lanjut? Allah, ora ngerti aku. Apa beda bos? Oh niki kotake. Jeneng desa kok tangkil. Artinya nopo tangkil niku? Hah? Canteng sekil. Nggih, monggo. Amal jariah untuk pembangunan Mushola Nurul Anam. Monggo ngisi kotak infak sedaya, sing ngisi kathah tak dongakno mlebu swarga. Sing ngisi titik wis pokoke urip ngono ae. Sing penting sedaya ngisi kotak infake semampunya, sepantasnya. Ngaten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Monggo diisi sedaya kalih kula iringi sholawatan. Suluku bata ya Allah bata elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta jendet lolo loba wong mati ora obah yen urip. Mriki golek duit. Mriki sergap ibadah. Iya, golek duit napa sergap ibadah? Sergap ibadah napa golek duit? Ya sergap ibadah ya golek duit. Sluku batok elang elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta. Sluku batok elang elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta. Majendet lolo loba wong mati ora obah yen urip sergap ibadah. Monggo Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma
dadi tentreme ati rezekine ditambahi. Monggo sareng Allah. Sudah ngisi semua? Sampun? Piro? Saikhlas. Rahasia. Cara membedakan wong medit kalih ora niku pripun? Apa dari jumlah sedekahnya? Mboten. Loh, berarti nek wong iki sedekahe titik berarti wonge medit? Mboten. Berarti nek wong iki duwite akeh, sedekah akeh berarti wonge loman? Belum tentu. Cara membedakan orang itu medit atau tidak itu bukan dari jumlah uangnya. Yang penting ikhlas, ora tambahan. Loh, gak ikhlas gak apa-apa, akeh ora apa-apa. Loh, akeh ora ikhlas gak masalah. Sing masalah titik ora ikhlas. Cara membedakannya bagaimana? Cara membedakannya itu bukan dari jumlah uangnya, tapi dari jumlah persenannya. Maksudnya bagaimana? Contoh, ono wong jenenge Ibu A kalih Ibu, ayo Ibu A kalih Ibu, oh Ibu A kan mriki nggih. Ono wong jenenge Ibu kalih Ibu B. Ibu A sedekah duit 20.000. Ibu B sedekah duit 100.000. Akeh ndi? Ibu A napa Ibu B? Dijawab, Ibu A napa Ibu B? B. Secara nominal Ibu B akeh 100.000. Tapi ternyata Ibu A sedekah duit 20.000, tapi duwene mung kuwi. Ya 20.000 kuwi. Ora duwe duit maneh. 20.000 dikekno kabeh. Ibu B sedekah 100.000, tapi duitnya 10 juta. Berarti secara persenan akeh Ibu A apa Ibu B? Ibu A kan gini, Ibu B kan gini. Akeh Ibu A apa Ibu B? Kenapa kok banyak Ibu A? Kan 20.000. Ibu B kan 100.000. Hah? Mung-mungan. Mung-mungan itu apa? Oh, mung-mungan itu pas-pasan. Oh, mung-mungan. Ibu B mung-mungan 100.000. Paham nggih? Nah, ngono berarti bosone cara penggunaannya begitu. Sing temen to ya. Ibu A dan Ibu B sedekahnya banyak Ibu A. Kenapa? Karena Ibu A memberikan 100% dari uangnya. Ibu B hanya memberikan 1% dari uangnya. Bahkan orang sampai 1%. Tapi Ibu A sedaya ditokne. 20.000 duwene kuwi ditokne kabeh. Padha kaya ngene. Ana kewan jenenge pitik. Semerap pitik. Pitik itu anak ayam. Bukan. Ayamnya maksudnya. Kalau di sini namanya apa? Oh, ayam. Kalau pitik? Oh, anak ayam. Oh, kalau di Surabaya pitik itu ya ayam. Nek anaknya ayam, kutuk. Lho kok guyu lho? Oh, nak di sini ayam. Ayam ya ayam. Nek pitik? Oh, anaknya ayam. Nek anaknya pitik? Kalau jenengan tahu ada hewan namanya ayam. Ayam
Kalau dia mau bertahan hidup, carane kudu ngendok. Kula baleni malih. Carane kudu ngendok. Semerap ngendok. Bertelur. Kalau basa Pekalongan ngendok napa? Ngendok. Petik kok tasik kepengin urip, carane kudu ayo karimuni ndok ora gelem yuk. Carane kudu Karena apa? Petik sing biasanya dibeleh, petik yang biasanya ora petik, ayam yang biasanya dipotong, dicincang-cincang dan dimasak, itu biasanya ayam yang sudah tidak bisa ngendok. Nggih napa mboten? Nggih. Karena dia sudah tidak bisa ngendok wis beleh ae. Gorok ae, mergo wis ora iso ngendok. Ada hewan lain namanya emprit. Tahu emprit? Emprit itu astagfirullah. Emprit itu burung. Apa jare? Siapa sing ngomong? Sampean saya ngomong manuk ora oleh burung. Ya padha wae. Cuman kan ora penak nek aku ngomong manuk. Burung. Sampe tak titeni lho ya. Siapa namanya? Aska. Nah, Aska. Pasti temanmu namanya Taslimi. Wes lanjut sampun. Sampun ngisi sedaya nggih. Bon, alhamdulillah. Kudung coklat sampun. Bon. Kudung biru sampun. Bon. Sing dereng kudung ndi wonge? Kota info kesini satu. Mriki setunggal. Ke panggung satu. Tak hitung sampai telu nek durung nyampe panggung ora sida. 1 2 3. Kene mriki. Alhamdulillah, monggo diisi. Yang orang nggo duit nyelek kancane. Jangan harap bisa lepas. Nggih. Nggih saya ikhlas sing penting isi. Orang nggo duit nyelek kancane, nyeleh. Alhamdulillah, nggih. Nyeleh. Niki monggo. Mboten beto nyileh burine. Tak neni. Jaluk duit, Mbak. Utang ora utang yo. Siji cukup kurang. Loro cukup kurang. Telu cukup kurang. Sing muni kurang ngisi piro? Ya Allah, kayak kula tingali saking mriki lho nggih. Delok to duwite. Sewu. Men. Ora ana sing seger kok duwite. Tapi iki lumayan iki tak go mulih gawe tuku gamis. Pun. Nyampe pundi wau? Lali. Ya apa sih? Empret itu juga bisa ngendok, tapi endoke cilik, ora kaya endoke ayam. Hah? Lah, itu yang mau kula ngomongi. Sabar loh. Karena sing muni silite cilik. Ayam. Males aku wong Pekalongan iki. Dijak ngomongne silet-silet tak kasok. Ayam itu ngendoknya ya sandoke ayam. Nek emprit ngendoke ya sandoke emprit cilik. Kecil. Ada ayam kok ngendoke endok saemprit, berarti dia dihukumi ayam yang sudah tidak bisa ngendok. Paham nggih? Ono ayam kok ngendoke cilik, iki berarti wis ape ora iso ngendok iki. Wis arep entek iki masane. Wis apa?
Kula golek basa sing apik kono. Ya wis apik sing menopause. Berarti ayame wis arep ora iso ngendok. Berarti nek ana wong sogih duwite akeh, sedekane mung sak emprit, berarti ayam ngendok emprit. Do you understand? Berarti wis wayahe digorok. Wayahe dibelah. Nggih napa mboten? Tapi emprit dikengken ngendok ayam. Sak endoke ayam ya ora iso. Dondomi. Sesar. Walah yu. Sesar pisan. Nggih jebol silite. Ana wong ra duwe duit, duwene mung duit 20.000, dipeksa sedekah 500.000. Saged napa mboten? Mboten. Berarti ada takarannya sendiri-sendiri, bukan dari nominal tapi dari persenan. Kula ora suudon, ana wong ngisi kotak infak duit 1.000, mungkin duitnya pancen kari 1.000. Nggih napa mboten? Mungkin duitnya pancen kari 2.000, duitnya mung kari titik. Orang masalah, tapi Bu, nek jenengan kepengen dianggap soge kali Gusti Allah, ngisine kedah sing akeh. Nek jenengan ngisine titik, karena awak dhewe kan kulinane biasanya ngeten. Ana kotak infak, ana kotak amal, duit cilik, nggih napa mboten? Nggih. Makanya mulai sekarang dirubah, nek ana kotak amal, ana kotak infak, gawene duit pantes. Gayane muni duit gedhe ngisi 2.000. Mugi-mugi sing ngisi kathah kula dongane tambah sugih. Amin Allahumma amin. Saniki tangane ngeten sedaya. Allahumma cukupana luberono keluarga sehat kabeh. Amin Bu. Keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duit akeh. Allahumma cukupana luberono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duit akeh. Kanggo sangu lunga kaji barokah Kanjeng Nabi. Sing dereng nate budal haji angkat tangan. Sing dereng, sing angkat tangan kula dongakne nang berangkat. Nyusul sing lagi budal. Sing urung tau rono tapi gak angkat tangan tak dongakno. Pokoke urip ngono ae. Kanggo sangu lunga kaji barokah Kanjeng Nabi. Muga sing jomblo ndang rabi. Nyun tolong amine sing semangat. Mugi ya kula ndang rabi. Muga sing jomblo ndang rabi. Sing tuwa ndang cepet. Astagfirullah. Wis didongakno kaji kok muni mati lho. Mugi ndang cepet kaji. Shalawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah.
napa dereng? Sudah capek napa belum? Niki sudah napa lanjut? Ki mergo ngaji kaya ngene kan ngaji nyantai, Bu. Ora kaya ngaji-ngajine jenengan biasane. Ana lare ngaji tenggene pondok, biasane ndamel kitab. Ngaji kados ngeten kan ngaji-ngaji nyantai. Jenengan kari lungguh, pena, ana sing sila, ana sing slonjor. Ana sing nyenden nanggone gedebok. Ora masalah. Nggih. Ana sing gelandotan kaya Aska iku mau. Lho, endi Aska mau? Lha endi? Ning kene ning kene. Nang ndi taslim ndi? Ngaji kaya ngene kan ngaji nyantai, ngaji sing ora bisa dipaksa. Mboten saged dipaksa. Berangkat alhamdulillah, ora berangkat ya alhamdulillah. Tergantung bagaimana kita menyaringnya ketika ikut pengajian. Ono api gawa mulih. Ono elek aja digawa mulih. Aja dibeto mulih kabeh. Api elek gawa mulih kabeh. Iki justru salah. Nek ono apike beto mantuk, ono elek aja dibeto mantuk. Mboten saged dipaksa, apalagi orang NU itu terkenal merangkul. Terkenal menyayangi, terkenal tidak memaksa, berdakwah dengan melakukan kasih sayang, berdakwah dengan kalau di ilmu penjualan, ilmu marketing itu ada yang namanya soft selling. Ngandani tapi ora kroso, ngomongi tapi ora kroso, ora iso dipaksa. NU kan terkenal kados ngoten, merangkul, dikengken sembayang ora, ibu-ibu sholat ngaji kan mboten ngoten. Ngajarine dikengken ningali pertunjukan wayang. Ning jero wayang ana pelajaran-pelajaran tentang sholat, tentang ngaji, tentang ilmu kehidupan, tentang ilmu agama. Saking wayang ora kroso, dikandani tapi ora kroso. Tapi yo kalem-kalem, yang penting ada perubahan baik dari diri sendiri. Wong biyen nek ana pemaksaan mawon. Jadi wonten setunggal cerita, ada ceritanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ibu-ibu tahu Nabi Ibrahim ya? Tahu, alhamdulillah. Kenal teng pundi? Ya, teng pasar. Ya. Nabi Ibrahim itu dulu pernah ditegur oleh Allah. Kenapa? Nabi Ibrahim ini kan terkenal dermawan, terkenal loman, terkenal dengan kedermawanannya. Sak desa ngerti kabeh nek Nabi Ibrahim dermawan. Saking dermawannya Nabi Ibrahim, sampai Nabi Ibrahim itu tidak bisa makan sendiri. Mesti ngajak wong, damel ngancani makme, wong ora mampu dijaki. Muter-muter desa damel ndoleki wong ora mampu dijak mangan. Dijak maem sareng. Apa? Nek basane ditraktir. Nek basa Jawane napa? Ora nek Jawa wonten kok. Apa ya? Oh ya dibosi nggih. Nek Jawa dibosi, ditraktir. Nggih kados ngoten niku dijak mangan. Suatu ketika ana wong Majusi yang bukan agama Islam datang tenggene Nabi Ibrahim minta makan karena sedang dalam perjalanan. Nah, biasanya jenengan namu, apa yang pertama kali keluar dari lidah? Tok tok tok. Tok tok tok. Nah, biasanya jenengan mertamu sing metu teko lisan pertama kali assalamualaikum. Ibu-ibu naik kepanggih kali kancane nggih ngucap assalamualaikum ngoten nggih? Alhamdulillah. Kepanggih kali tanggane assalamualaikum. Kepanggih kali dulure assalamualaikum. Tiang mriki nek kepanggih kali kancane ngoten? Alhamdulillah. Nggih nggih. Praketek. Loh, biasa kan nek kepireng wonten salah nek kepanggih kali kancane ngucap salam. Nek ora dijawab ya sing dosa kan kono. Mergo kan jawab salam hukumnya wajib. Nggih napa mboten? Nah, jawab salam hukumnya wajib, jenengan ngucap salam hukumnya sunnah oleh pahala. Makanya dijawab. Ada beberapa salam yang tidak perlu dijawab. Kapan itu? Ketika sholat. Ono imam ngimami assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Makmumnya ora perlu waalaikumsalam, ora perlu. Niku salam yang tidak perlu dijawab. Atau ada salam yang orang ketika mengucapkannya dia nggak mau dijawab. Salam nopo niku? Waktu jenengan lewat tenggene kuburan.
Jenengan nek lewat kuburan salam napa mboten? Salam. Assalamualaikum ya ahlil kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ngucap salam. Jenengan pengen dijawab napa mboten? Loh, jenengan dhewe pengen dijawab napa mboten? Mboten kepengin. Tapi sebenarnya pada hakikatnya mereka yang ada di kuburan itu menjawab. Cuman kita ora kerungu. Andaikan kita kerungu, dia coba dipraktek mawon. Misalnya jenengan lewat tenggene kuburan, terus jenengan ngucap salam, Assalamualaikum. Terus yang neng kuburan jawab, Waalaikumsalam, mampir mbak. Lah wong Majusi niki datang tenggene Nabi Ibrahim, nek cara wong Islam ngucap salam, Assalamualaikum. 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 Kum. Kum kum. Kum. Nak wonten salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Lah wong Majusi niki mboten ngucap salam mergo pancen dudu Islam, kurang ngerti. Wong Majusi datang tenggene Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, bolehkah aku meminta satu porsi makan? Kula angsal napa mboten angsal sak porsi mangan damel kula?" "Oh, boleh, boleh." Nabi Ibrahim bilang, "Angsal, angsal, monggo, monggo. Angsal kula paringi satu porsi makan untuk jenengan, tapi ada syaratnya." "Apa syaratnya?" "Jenengan harus masuk Islam." Wong Majusi kaget. Loh, ayo nek jenengan kepireng kata kaget muni lho. Wong Majusi kaget. Loh ayo, wong Majusi kaget. Nabi Ibrahim yo kaget. Jenengan yo kaget. Aku yo kaget. Wong Majusi kaget, kok bisa Ibrahim yang terkenal dermawan, dia tidak mau memberikan nasi, dia mau tapi ada syaratnya masuk Islam. Saya tidak mau masuk Islam. Mohon maaf, saya kembali saja, saya tidak jadi minta makan. Nabi Ibrahim, ya wes, keluarlah orang Majusi dari rumah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim langsung ditegur kali Gusti Allah. "Wahai Ibrahim, selama ini aku ngopeni wong iki bertahun-tahun, aku orang ngongkon wong iki mlebu Islam. Kok awakmu mung disuwuni panganan sak porsi, kok dadak awakmu meksa wong iki mlebu Islam? Pantes napa mboten?" Mboten. Ditegur langsung kali Gusti Allah. Langsung Nabi Ibrahim nyusul wong Majusi, "Pak, Bapak, Pak, ngapa? Buka no, Pak." Itu coba salah dhewe ngono wong ngombe wala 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 napa? Wah, Aska Taslimi kaget. Ya Allah, Aska kalungmu kok menyala ngono kah? Dengan adanya peristiwa itu, wong Majusi niki wau ditimbali kali Nabi Ibrahim, "Wahai orang Majusi, makanlah. Mangano. Tak kei porsi mangan kagem sampean. Kula nggak bisa masuk Islam, maaf ya. Saya nggak bisa masuk Islam." Nggak.
Jenengan tidak harus masuk Islam untuk mendapatkan satu porsi makan dari saya. Saya akan memberikan secara cuma-cuma tanpa harus masuk Islam. Kulo paringi, make kulo sangoni. Saya akan bawakan makanan-makanan untuk sangu jenengan di rumah, untuk orang-orang rumah. Oh nggih ta, matur suwun, matur suwun. Akhirnya tiang Majusi mangan tenggene daleme Nabi Ibrahim. Tiang Majusi niki wau tanglet tenggene Ibrahim. Wahai Ibrahim, kenapa kamu menyusulku dan membatalkan niatmu untuk menyuruhku masuk Islam dan tiba-tiba memberiku satu porsi makan secara cuma-cuma? Nabi Ibrahim jawab, wahai orang Majusi, sesungguhnya aku ditegur oleh Tuhanku. Aku langsung ditegur kali Gusti Allah. Kula ditimbali langsung kali Gusti Allah. Dikengken langsung berubah mergi. Selama ini Allah ya pokoknya mengopeni dirimu. Allah tidak meminta balasan, tapi aku yang cuma dimintai satu mangkok porsi makan, aku tidak mau memberi dan memaksamu masuk Islam. Kau tidak perlu masuk Islam orang Majusi, saya akan memberikanmu makanan. Ora kate dipaksa, dadak wong Majusi ngomong ngene, temenan napa? Iku Tuhane sampean sing ngongkon. Nggih, niku Gusti Allah sing ngengken. Saksikanlah wahai Ibrahim, aku detik ini masuk Islam. Mergo napa? Dengan cara merangkul dan kasih sayang, bukan dengan cara pemaksaan. Diajak bareng-bareng. Awalnya ngaji-ngaji nyantai biasa, benjing ngaji-ngaji sing betok kitab. Benjing rodok menjero maneh belajar tentang hukum. Rodok menjero maneh belajar maca Al-Qur'an. Aja sampai Al-Qur'an ora tok. Ya Allah angope aska ya Allah ka. La haula wala kok dadak angope. Allah haula rene tak sangoni rene munggah cepet ya. Kene karo taslimi rene heeh. Delok kalunge kalau delok. Iki taslimi ku ngemut apa iku? Iki sarunge taslimi kok tutuk dengkul ngene iki ya apa? Wis ora apa-apa. Aja dicopot. Ora ya. Ya wis. Kah, ini kalungmu nyambut mic, Mas. Cek. Kiai. Kalungmu itu dari siapa sayangku? Dari mama. Dari mama. Kata mama suruh pakai ini. Iya. Iya, biar apa? Biar bagus. Oh. Ya wes. Enggak apa-apa. Kamu Taslimi. Namamu siapa, Mi? Nafin. Fin. Kamu kelas berapa? 4. Kelas 4. Aska kelas berapa? Kelas 2. Kene. Tak sangoni yo, dua-duanya tak sangoni. Ono syaratnya tapi. Senyum. Ngadep rono. Ketok untune. Sing ganteng. Nama panjangmu siapa? Aska Frito Suwardi. Baca. Oke. Aku tahu sekarang namamu Aska. Kamu kesini sama mama? Lah di rumahku di sana. Ya kan aku tanya, mamamu kesini pora? Enggak. Mama enggak ikut? Enggak. Papa? Apa? Lagi jaga. Hah? Jaga. Lagi jaga. Jaga apa? Enggak tahu. Kamu, papa jaga parkir. Kenapa aku kerja parkir? Apa? Kenapa aku kerja parkir? Loh iya enggak apa-apa. Makanya kan aku tanya jaga apa? Jaga parkir ngono loh. Papa kemana? Jaga parkir kan ngono. Papa, mama kemana? Ngarit. Boleh. Kamu kalau panggil apa? Ibu apa? Mama? Mama. Kalau ayahnya? Papa. Kamu seduluran berapa? Hah? Saudaranya berapa saudaranya? Enggak sih. Hah?
Saudaramu berapa? Oh gini, punya adik? Punya berapa? Satu, punya kakak? Punya. Punya pora jane. Punya pora? Punya. Kakaknya piro? Iji ya. Hah? Iji ya. Iji lah. Oh, siji. Berarti anaknya mama anak piro? Iji. Loh. Piye to Yuyu? Punya adik? Punya. Berapa? Satu. Punya kakak? Punya. Berapa? 2. Loh. Mbah. Sekarepmu wis Kak. Tak baleni maneh. Punya adik? Punya. Berapa? 1. Punya kakak? Punya. Berapa? 1. Berarti ki sampean yang tengah. Berarti anaknya mama ono 3. Bener? Lah mau kok siji? Lah munine kok siji anaknya? Berarti anaknya mama ada 3. Anak pertama cewek cowok? Iya. Duh. Gini yo wes pelan-pelan kalem-kalem ya. Anak pertamanya cewek apa cowok? Cewek. Yang kedua cewek apa cowok? Cowok. Yang ketiga cewek apa cowok? Cewek. Berarti anaknya mama ada 3. Betul. Sekarang begini ya, iku lah pokok nyokoti derijine ku. Ojo dicokoti derijine. Oke, gini, Aska dan kamu tak kasih sangu, tapi harus bisa jawab pertanyaanku. Setiap pertanyaan nilainya 100.000. Kalau kamu bisa menjawab 100, kalau 2 berarti, kalau 3 berarti, kalau 4 berarti di situ. Tapi kalau tidak super 8 nih. Kalau kamu jawab tidak boleh ada yang mendudukkan. Mengapa? Meneleke. Tidak boleh ada yang mengasih tahu. Kalau ada yang mengasih tahu berarti pertanyaan gugur, batal. Setuju? Loh, mikir kok niki. Kamu dulu kan Aska baru Taslimi. Kamu tahu Taslimi enggak? Ora. Jadi ono sholawatan Aska Taslimi. Ini Aska, kamu Taslimi. Ora usah mencucu. Kan disangoni. Oke. Kelas berapa Aska? 2. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Polisi. Oke, kamu semoga jadi polisi. Pertanyaan buat kamu, kelas 2. Oh, gini. Sebutkan. Aku belum bisa baca. Oh, orang masalah, ya. Kan nggak masalah. Kan adik-adik yang kan ada yang hafal ini. Misalnya misal Sunan Gresik Maulana Malik, Sunan Ampel. Oh, ini saya yakin si kecil-kecil itu ada yang belum bisa baca tapi bisa ikut. Berarti kan orang mesti tenang weh. Pertanyaan buat kamu, ada berapa nama malaikat? 10. Sebutkan. Sebutkan 10 malaikat Allah. 1. Apa sayangku? Angel, yo ganti sing gampang. Sebutkan 2 kalimat syahadat. Ya wes, ganti pertanyaan. Sabar. Ada
Ada berapa rukun Islam? 5. 5. 1. Ya wes, saya ganti. Wes yang gampang-gampang ya lah. Wes, doa mau tidur. Oh. Gampang toh? Yuk. Bis. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Yuk. Bis. Bismika Allahumma ayya wa bismika amin. Iya, tepuk tangan. Nih. Alim. Sama-sama. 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 Ora kerungu aku nek orang gawe mic ora kerungu. Sama-sama. Makasih. Sama-sama. Taslimi. Wes. Don. Oh alah. Kene, Rene Ji. Taslimi, kamu kesini sama siapa sayang? Karena teman-teman. Sama teman-teman. Ibu ikut kesini. Enggak tahu. Loh, ibu nggak tahu. Loh, kalau panggil ibu apa? Ibu. Ibu ikut kesini nggak? Enggak tahu. Nggak tahu. Bapak ikut kesini nggak? Nggak ikut. Kemana? Kerja. Oh kerja. Rumahmu mana emangnya? Tanggal Kulon. Tanggal Kulon. Di mana itu? Oh jauh. Masya Allah, numpak pesawat. Kamu namanya siapa sayang? Nafi. Ya. Nama panjangnya? Muhammad Anafi. Muhammad Hanafi. Betul. Waduh, apa loh? Muhammad Anafi. Oh, An-Nafi. Iya. Muhammad An-Nafi. Ki ngopo kok kopi ae menceng-menceng ini ki? Kamu kesini kan sama teman-teman. Berarti kan otomatis tidak ada ibu dan tidak ada bapaknya yang ikut di sini. Enggak. Ada yang kenal nggak? Ibu-ibu di sini ada yang kenal kamu nggak? Nggak ada, nggak kenal. Makanya nak tak kasih uang, kamu kasihin ke siapa? Ibu, tenan loh. Iya. Janji loh. Iya, paringnya ibu loh nggih. Tenan loh nggih. Oke. Pertanyaan buat kamu. Di antara pertanyaan-pertanyaan yang aku berikan ke Aska, kamu ada yang bisa jawab nggak? Ada. Apa? Yang mana? Yang 10. 10 malaikat. Ya, 10 malaikat ya. Jibril, Mikail, Israel, Munkar, Nakir, Roket, Atib, Malik. Roket di sapa roket? Roket. Baleni. Pelan-pelan. Jenengan seberapa tawang buri ki muni apa Joko. Kene, sini sayangku. Tak siapin sangune. Pelan-pelan ya. Yuk. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Nakir. Ora apa-apa. Sing penting 10. Yuk. Jibril, Mikail, Israel, Munkar, Nakir, Rotib. Yuk, baleni. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar. Baleni. Jibril, Mikail, Israel, Munkar, Nakir, Roket, Atib, Malik, Ridwan. Betul. Tepuk tangan. Mau lagi? Mau. Ada pertanyaan lagi yang tadi yang bisa kamu jawab? Gini. Duit tanya rojo ditekuk-tekuk ngono. Kamu cita-cita pengen jadi apa? TNI. Oh, berarti kalau jadi TNI kudu tegas. Siap menjawab pertanyaan?
Siap. Ku kaya wong kademen ngono. Ayo sing semangat. Siap menjawab pertanyaan? Siap. Ah. Siap. Mangke uangnya rencana buat beli apa? Beli? Beli apa? Rencana uangnya buat beli apa? Gak beli apa-apa, tak simpen. Oh, disimpan. Emang disimpan buat beli apa? Hah? Ora oleh top up FF. Ora. Hah? Tak simpen weh. Disimpan, nggih. Gawe tumbas kopiah ya? Iya. Iya, buat tumbas Wis kopiah. tumbas. Wis tumbas. Lah terus kok ora digawe? Lalen. Oh, lale. Ki kopiane mergo saking sayange sampean karo kopiah iki nggih. Iya. Nggih sampe guanteng ngene kopiah rek. Ya wes. Ini kamu di pertanyaan tadi ada yang bisa jawab nggak? Rukun Islam tahu? Rukun Islam tahu ya? Tahu. Yuk ya. Rukun Islam ada 5. dipakai mic 5. 1. 1. Rukun Islam ada 1 syahadat, 2 sholat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji. tepuk tangan. Udah. Oh wes. Wes ora lanjut mana ki? Ora. Ora. Lanjut. Iki melu wae. Lanjut. Wes apa lanjut? Lanjut. Oh lanjut. Oke. Le, kamu teman-temannya yang mana ya? Teman-temannya? Mencar. Hah? Mencar. Oh, mencar. Mas-mas apa seumuran kamu? Tahu ada seumuran aku. Ada yang mas-mas enggak? Ada. Ada. Umur berapa yang mas-mas? Enggak tahu. Oh, enggak tahu. Ini tet nggih. Iki duitnya make paring ke ibuke tenan lho. Iya, tenan. Janji. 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 Mengko nek ora diparingne ibuke aku datang ke mimpimu. Iya, iya. Nafi Enggak takut. Enggak takut. Yo, kan aku emang nggak menakutkan. Ya memang. Terus kalau aku nggak menakutkan, aku apa? Milih. Iya aku milih lah. Maksudnya ora koyo ngono. Ayo, yang ketiga. Yang gampang. Gini weh, yang ketiga kamu nggak usah jawab pertanyaan, nyanyi weh ya. Di sembarang, saisone. Kamu kenal aku toh? Kenal. Biasanya lihat di mana? YouTube. Biasanya di YouTube. Lihat ceramah apa solawatan? Selawatan. Solawatan. Oke. Solawatan yang pernah aku bawakan. Yuk. Ya. Tenang, tenang. Yuk, telung atau saya gimana yuk. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Rodendra. Sebentar. Ojo kaya wong ra semangat. Ojo wong kaya kakean utang. Kudu sing semangat. Kudu sing semangat karena kamu taslimi. Taslim. Ayo, sing semangat. Yuk. Sunan Gresik yuk. Sunan Gresik Maulana. Ora kaya ngono. Sunan Gresik Maulana ngono yuk. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Matun. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Kali Jaga Raden Said. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Jafar Shadiq. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Lanjut Refe. Sunan Gresik. Sunan Gresik kondang ilmu dagange. Sunan Ampel posisi menteri. Sunan Ampel. Sunan Ampel falsafah monlimone yo. Sunan Ampel falsafah menteri mone. Montrimoni. Sunan
Sunan Sunan Giri tembang dolan Sunan Giri tembang dolanane Sunan Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat bebali betone Sunan Kalijaga wayangane Sunan Sunan Muria Raden Rahmat Sunan Muria ngemu tradisine Sunan Kudus Sunan Kudus gede to aja marah-marah to kok ora apa kok marah-marah Sunan Kudus gede daerah Cine Sunan Kudus jati politike ayo pada iling salawase sing muni iling salawase kok jamaah sampean bagian muni ngene ayo pada iso ta ya ayo pada iling sik hop sabar tangane ayo pada ayo pada apa iku ora ngono ayo pada ya ayo pada tepuk tangan untuk Nabi. Terima kasih. Sama-sama. Doakan aku dulu, doakan. Semoga sukses. Amin. Wis. Mana doane mana? Semoga sukses, rezekine lancar. Amin. Terus. Siapa lagi? Gini, doane ono 3. Yo, semoga sukses. Rezekine lancar. Siji. Apa? Gak kerungu sayangku. Apa sayang? Pertama, sukses. Rezekine lancar. Sing ketiga apa? Apa sayangku? Dungane sing ikhlas. Suwene rek. Ya Allah, selak wis rabi aku. Panjang umur. Mana sitok gas. Ya jare telu. Iya telu, tapi ono siji sing tak maksud iki urung disebut nek. Apa ayo dungane? Menison umrah amin. Ya wis ora apa-apa. Tepuk tangan. Terima kasih. Sama-sama, semoga jadi anak soleh, pinter. Nah. Jenenge kudu taslimi, nek ora taslimi ora iso. Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine solih-solihah kabeh, anake apik kabeh, anake saged banggane donya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa ngomong jam piro iku mau? Dereng ta? Dereng, kudune sik terus nggih. Masya Allah, jenengan kuat mriki. Alhamdulillah, kula ndomble. Ora tak terus nih. Mugi-mugi sekedhik saged mbeta kemanfaatan. Niki mangke sing monggo ditutup kalian doa Fatihah kagem keluarga kula jenengan mugi-mugi diparingi sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah,
lunas sedaya utang-utange. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa anta syafi wa afi antal mu'afi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, awake panjang, umure lancar, rezekine kathah halal barokah. Hati-hati di jalan, jangan lupa tetap berhati-hati dengan barang bawaan. Mugi-mugi tambah sehat, barokah, lancar rezekine, barokah umure. Amin Allahumma. Kaula nyuwun agungipun pangapunten, kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.